memang aku menjalani urip sing koyo ngene ya aku ora ngerti. Sampeyan pengen ngene terus tapi lek sampean bangkit sampean golek-golek kegiatan ya gak bakal koyo ngene. Kegiatane kuwi nang dhisik kuwi. Iya. Repot. Kan gak gelem ngilangi bapak. Bukan gak gelem gak iso aku gak duwe. Diwarai seurete. Bingung yen golek kegiatan apa, Mas. Aku nang perpustana ya ngapain? Ojek jadi ojol. Gak wes daripada aku ngojek aku tak sing sekali. Tapi piye-piye aku jane duit tabungan lah yo gak pati akeh. Aku mau genang blesek terus bertahan pirang tahun bakal entek. Entek ya wis lah wis. Aku wis ora entek nek tak dhewe gak apa-apa nek entek dirungkatne Dimasne ya. Nangis aku. Mas jemput iki cawe, repot cawe. Gak usah omongan utang neh to. Apa? Dimas. Gak ini omongan utang neh to. Aku gak nemoni bocah belas aku ora ati kamu. Ning omahe gak simpangan to. Ya simpangan wis tak. Oh, Lho karep. Duit dibalekne ya karep ora betul karepmu ora ati aku. Ini ngomong ngene-ngene ra apa-apa sama sampean.